Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Yen udono nek agama Islam iku betul-betul merhatekno supaya cek rapi. Bahkan wong Islam sing iso ngerapekno tingkatane barisan salat, janjine bukan main. Derajat dhuwur ana ing swarga. Dadi derajat dhuwur bukan kok liwat salate, liwat wiritane tok, liwat posone tok, tapi uga ngerampekno barisane salat. Tapi aja nganti sampean ketinggalan pengalaman lho. Iki ne diartekno cara arti jasmani. Wong Islam iku kudu sing rapi. Sebab iku nek kapan ana wong Islam katik gak rapi di bidang apa baene, terus ana wong sing gelem noto ngerapekno janjine Gusti Allah. Waikum besok bakal nondonyo derajat wong Islame derajate munggah. Lan akhirat swargane dhuwur. Iku dawa critane nek diceritakno iku. Sampeyan aja segan-segan nalikane ana kumpulan-kumpulan Islam ingkang korat-karit. Gusti Allah giyak geduga sampai korat karite barisan sholatnya Gusti Allah gak geduga. Apalagi korat karite organisasine Islam. Ono madrasah korat karit, ono pondok korat karit, terus sampean gelem noto. Wah, bukan main sampean. Sampean bakal dadi wong sing derajate nok ndurunge nek dhuwur, nok akhirate bakal mulya swargane dhuwur. Sampai ke situ. Dadi latihan lo ngartekno hadis iku sing jero aja kaya wong sing kurang pengalaman. Ngartekno iku-iku tok bae. Akibatnya tidak ada kemajuan. Dadi hadis itu dawuhe Kanjeng Nabi bisa untuk ngarteni segala-galanya. Tapi yang paling penting organisasi Islam lo, Islam iki nok donya korat karit gak karuan, perang podo kancane. Irak Iran mati gak karuan, Afghanistan bujat kabeh mati paten-patenan. Delok ta Libya koyo opo, Syria koyo opo, Yaman ta mangono. Sampe aku rasa-rasen aku oleh oparane surat teko Yaman, ayo sapa sing gelem sekolah ning Yaman monggo, ta aku rasa-rasen. Opo keras-keras e koyo mengkono. Sekolah rono malah dadi kereng. Mulai dadi gak karu-karuan. Entah titeni kabeh kok nu ampe sekolah nok Jawa. Ane Islam wis korat karit gak karuan, perang podo Islame sampeyan kudu iso lho. Noto apike kaya apa. Iki tugas sampeyan sing abot supaya Islam iki cek jaya. Ae niru carane Wali Songo. Islam ditoto sing rapi. Sopo sing gelem noto Islam sing korat karit, janjine Kanjeng Nabi besok swarga panggonane, bahkan nang donya iso dadi mulya. Kesitulah artine dawuhe Kanjeng Nabi. Iki aja mek diarteni barisan salat tae. Katik mana kata-kata nang kene gak ana kata-kata salat nang dawuhe Kanjeng Nabi, furjatan lho gak ana. Bukan lowongan salat tok. Furjah itu termasuk korat karit gak karuan, namanya furjah. Terus sampean gelem noto ngapii, wah bukan main ganjarane. Ayo lanang-lanang kudu siap lho. Mulai noto organisasi Islam sing sae semrawut gak karuan gara-gara partai politik lho. Kere-keran bae ngidegi Islam gak tau bantu Islam ngono ae. Ada gak ngaku ngene niteni. Saiki sampean kudu iso nengai. Rawahu Tabrani ngritakno yang hadis sama Imam Tabrani min riwayati Muslim Ibnu Khalid Az-Zanji. Wa rawahu ngritakno yang hadis sama Tabrani min hadisi Abu Hurairah. Dititahi teman iku dawuhe Kanjeng Nabi diarteni sing luas, ojo akali buntu. Mundak tidak ada kemajuan, ora ono kemajuan.
rokaatin madudatin tudkhilukal jannah. Piro-piro rokaat-rokaat kang kawilang-wilang tudkhilu kang nglebokaken rokaatin utawi piro-piro rokaat iku tudkhilu nglebokaken rokaat ka ing sira al-jannah ta ing swarga. Akeh banget sembayang-sembayang rokaat gak sepiro jumlahe tapi iso ndadekno mlebu swarga. Iki juga begitu nanti diartikan waktu-waktu sing iso ndadekno sampean sukses iku pun bisa diartikan begitu. Kok kabeh iki jarene Al-Qur'an iki ditata melalui peredaran matahari. Nggih wong Islam ngartekno dawuhe Kanjeng Nabi hanya iku-iku ae, tidak ada kemajuan nanti Islam ini akan ketinggalan. Wa an Ummi Habibah, hadis diriwayatkan Mbok Habibah. Qalat Ummu Habibah, sami tu krungu ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo ngendika sapa Rasulullah, ma min abdin yusalli lillahi azza wa jalla fi kulli yaumin sintai asyarata rakaatan tatawuan, man ma min abdin, ora ana sapa menungso, ya kawulae menungso, yusalli kang gelem salat sapa abdin lillahi krana Allah azza wa jalla fi kulli yaumin ing dalam saben-saben dino sintai asyaraka rakaatan ing 12 rakaat tatawuan, halis sembahyang sunat iki bukan sembahyang wajib. Ora wajib takwaj faridoh, ora sembahyang wajib. Sopone wong sing gelem nglakoni sembahyang sunat 12 rakaat saben-saben dino sembahyang sunat bukan sembahyang wajib. Ilabana angin bangunaken sapa Allah lahu maring man baitan ing omah fil jannati ing dalam swarga. Au ilabana kejo utawa kejo pembangunaken sapa Allah lahu maring man baitan ing omah fil jannati ing dalam swarga. Rawahu Muslim wa ghairu landiani Muslim. Ki uga ape tak arteni cara arti-arti jasmani. Sebab apa? Sebab supaya cek iso sempurna. Nah iki engko sampean baru tanda tanya. Rolas rekaat iku kapan saja. Pokoknya ini gelem praktekno rolas rekaat iki saman bakal diparingi sukses. Swarga donyone, swarga akhirate, sukses no donyone, sukses no akhirate. Dengan 12 rakaat saman diteni. Kaya apa ngucarane kene ngulangno saman untuk praktekno, soalnya kene wis akeh banget ngulangi sampean tentang praktek coro kelopo bukan sepete batoke tapi lengani. Kita ini rolas rakaat iki kapan nae? Warwaran cerita yang hadis sopan nasi An-Nasa'i min hadisi Aisyah radhiyallahu anha. Tumpangi disik hadise engko telu ta papat baru diartekno dadi siji. Engko satu dengan yang lain saling mengisi. Nek hadis mek sitok-tok liyane gak dipraktekno iku sok kadang sikut-sikutan. Kok hadise Kanjeng Nabi iku padha karo montor. Montor iku kumpulan barang-barang kadang-kadang pertentangan, rem karo gas jejeran. Tapi pertentangan rem garai motor banter, rem garai motor mandeg, gas garai motor banter.
iku ana cak-cakane dhewe, gas jagane montor nek munggah, rem jagane montor nek medun. Montor ana genine, ana banyune. Montor ana bane, ana setire. Setir dilus-lus mendino, gak tau ngambah lemah ban nok ngisor melarat terus. Hadis iku ngono ya. Aja nganti hadis mek digunakno sitok. Contohnya montor supaya banter wis nganggo gas ae gak usah rim-riman. Ngare mandeg. Cacak ngono, enggak teman nabrak-nabrak gak karuan. Ono mana sih wong hati-hati, wis saiki montor nggih rim tok gak usah gas mudak nabrak. Piye? Gak mlaku sampai kiamat. Hadis juga begitu. Hadis aja mek sitok tok dicekeli, soalnya akeh wong aliran keras menyekeli hadis sitok ndal-ndil. Dicekeli ae sampai mati. Ya dadine ya perang gak karuan lho, padahal hadis itu saling mengisi. Mono ki yang ngono aja diwaca sitok iku tok. Mundak sampean kebingungan. Awas lho sampean calon-calon pimpinan aja nganti nafsiri hadis emosi. Harus demi kebenaran. Satu dengan yang lain hadis itu saling mengisi, tidak bisa dipisahkan. Terusé dawuh sing hadis nomor loro, aja diartekno dhisik ngene telu baru diartekno iki. Kanjeng Nabi ngendika, man sabaro ala sintai asyarat rakaatan man utahe sapane wong sabaro iku netepi sapa man. Ana sintai asyarat rakaatan ing atase 12 rakaat. Fil yaumi ing dalem sedina wal lailati lan suwengi. Dakhala mungko mlebu man al jannata ing swarga. Sapane wong sing kepengin sukses mlebu swarga bahkan sukses nok donyane. Pesene kanjeng Nabi 12 rakaat dititeni. Saya mulai dibongkar 12 rakaat itu kapan ae? Siji arbaan qabla dzuhri, patang rakaat sadurunge salat zuhur. Warakaatain lan rong rakaat ba'da sausi salat zuhur. Warakaatain rong rakaat ba'dal maghribi sausi salat maghrib. Warakaatain lan rong rakaat ba'dal isya usai sembahyang isya. Warakaatain lan rong rakaat qoblal fajri sadurunge sembahyang subuh. Rolas iki titeni temenan nek sama iso niteni sampe sinari sing metu sampean bakal sukses donyane sampe akhirate. Sampean tak kandhani salat iku nalikane salat fardu 17 rakaat aja dek macem-macem. Sampean kudu betul-betul lillahi taala krana Allah titik. Aja dek krana swarga. Ojo dek krono ganjaran, ojo krono wedin rokok, mergo sembayang sing krono swargo, krono ganjaran, krono wedin rokok namanya syirik, kecampuran. Wong sing ngelakoni diarani musyrikin, wong sing ibadai kecampuran. Dadi nek sholat limang waktu harus betul-betul lillahi ta'ala. Tapi sak durunge sholat, sak usai sholat, ono sholat sunat jumlahe 12 rakaat. Lah iku baru kenek. Lil suwargo, lil wedin roko, lil duwike supaya akeh, lil pangkate supaya munggah. Iku sak durunge lan sak usai sholat. Krono cek mlebu suwargo, krono cek ganjarane akeh nek suwargo, krono cek selamat tekan roko, bahkan sampai krono pangkate cek munggah dadi polisi. Sak piturute niki salat sunat sak durunge lan sak usih salat fardu. Nek salat fardune harus lillahi taala titik. Wis hadis loro. Lah telu ge iso diartekno nggo.
Nomor telu diriwayatkan wa'an Ummi Habibah sanggo Mbok Habibah binti Abi Sufyan putrine Abi Sufyan. Abu Sufyan iku mungsuhe Kanjeng Nabi sing nomor siji, wis gak ana wong sing nglarakno Kanjeng Nabi ngungkuli jenenge Abu Sufyan. Perang Badar gara-gara Abu Sufyan, perang Uhud gara-gara Abu Sufyan, sing ngusir Kanjeng Nabi teko Mekah yo Abu Sufyan, sing rancang mateni Kanjeng Nabi dengan berbagai cara jenenge yo Abu Sufyan. Mate ana bocah jenenge Abu Sufyan tak kon ngelehek. Ngono iki lanang. Tapi bagaimana Kanjeng Nabi carane mendekati Abu Sufyan duwe anak gak pate ayu jenenge Ummu Habibah. Lho, didadekno garwane Kanjeng Nabi. Wis gak ayu-ayu titik gak apa-apa. Demi bapak e cek tekok lutut ring Kanjeng Nabi. Bareng Ummu Habibah putrine Abu Sufyan wis rondo pisan. Dirabi Kanjeng Nabi, dinikah Kanjeng Nabi, malah Abu Sufyan parek apik karo Kanjeng Nabi. Ikilah carane pendekatan. Kanjeng Nabi sama yang garwa songo iku asli dengan untuk pendekatan coro biyen. Sampai anak wong Yahudi sing nomor siji jenenge Siti Sofia. Wah, aku jeriagane wong Yahudi dinikah Kanjeng Nabi. Akhirnya wong Yahudi pimpinane mlebu Islam. Itu cara nih Kanjeng Nabi pendekatan. Iso kira-kira lanang-lanang ya. Ayo. Saman lanang-lanang. Saman bisa nggawe pondok nang gak duwe duit. Carane tak ulangi ya. Nek ana rondo-rondo titik elek-elek gak apa-apa, nang sing penting sugih duit sama rabi. Cek bandane sampean. Nggih pondok kok gak duwe duit. Kan duduk rabi ayu tambah dibujui dalile pak dalile Kanjeng Nabi. Siti Khadijah iku sapa? Ayo rondo di anak siji umur 40 pisan ono sing arani 18 umur 40 Kanjeng Nabi ke umur 20 tahun. Tapi Kanjeng Nabi waktu gak duwe ke umur 20 tahun apa yang ngerancang nota agama Islam ono ing Mekah. Bagaimana Kanjeng Nabi butuh bondo gak peduli rondo umur 40 dia anak siji gak apa-apa. Kanjeng Nabi rabi pertama kali oleh Mbok Rondo Siti Khadijah, tujuannya duit. Tanpa duit Kanjeng Nabi gak iso berjuang agama, tanpa duit sampean gak iso nggih madrasah, gak iso nggih pondok, gak iso nggih masjid, gak iso nggih langgar. Lho Kanjeng Nabi bareng nikah oleh Siti Khadijah dibandani, dimodali sampai Kanjeng Nabi sok tirakat gak karu-karuan. Niku contone. Wong aneh nggih pondok ganti duit rabi ayu ah buyar nglencer ae nang ngene Surabaya gak mulai-mulai. Kas dong lang ngaji. Ikulah gampangane. Wedoke diwalik ya ngono padha wae. Masa gak iso sak kira-kira disindir ini saya gak ngerti. Ummu Habibah ngendika qala Rasulullah, ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man hafadhu ala arba'i rakaatin qoblal asri, man utahe sapane wong hafadhu kun jogo man ala arba'i rakaatin ngatasi patang rakaat qoblal asri sadurunge salat asar. Sopone wong sing gelem jogo nglakoni sembayang sunat patang rekaat sakdurunge sholat asar. Bana mau kembangun akan sopo Allah lau maring man baitan il umah fil jannati ing dalam suargo. Wong bakal dibangun no Gusti Allah omah ono ing suargo. Siji patang rekaat sakdurunge sholat asar. Ini didelok teko ilmu rohani. Waktu paling mandi untuk sampean supaya apese lunga kanggo ndonga sadurunge salat asar.
Dadi sak durunge salat asar, iku waktu paling mandi kanggo ngilangi apes. Sampai tak critakno wong apes gak ana tepake perkara. Ngene salah ngene ngono gak tepak apes. Rupane ayu kaya Dewi Sinta, gak payu lagi sampai tuwa. Ditawak-tawakno gak ana sing ngenyang iku arane apes. Rupane ganteng kaya Arjuna, gak payu rabi sampai tuwa. Ditawak-tawakno gak ana sing ngenyang iku jenenge apes. Sing gawe apes Gusti Allah. Watu zillu mantasya. Wong apes ngingoni pitik ya gak gelem ngendok-ngendok sitok terak montor pisan. Awak apes. Wedhus dicolong wong, awak apes. Sapi kejegur kali mati, awak apes. Dol bakso bosok. Dol soto ngeset, awak apes. Kayak napa? Kandhane kok apa iku awarane awak apes. Lah waktu kanggo ngilangi apes sing paling mandi sadurunge salat asar. Bahkan lo hadis liyo kanya Nabi cerita sak pirake apes sampean senajan lir kadya sak akeh banyu segoro. Tapi nek sampean lho sadurunge salat asar gelem ndonga lantaran moco subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi ping 100 biar lebur tumpur telas babar telas apel sampean digatuk nur hadis liyo subhanallah wa bihamdihi iku sinare putih gemerlapan wong apes iku sinare ireng nek disoting sotinge ngene iki sotinge saya gak iso gak katok. Wong le sinari ireng ga ana tepake perkara ngrebut petinggi yo gak dadi. Malah iso nggih fitnah, fitnah li fitnah saingane. Lapor polisi gak karu-karuan. Ngrebut gak dadi, awak apes. Daftar pegawai negeri gak diangkat sampai mati, awak apes. Sinari ireng. Supaya iso putih disterek. Waktu nyeterek paling mandi sak durunge salat asar. Iki cocok karo dawuh Kanjeng Nabi iki disambungno. Ayo sapa sing salah sing apes sekolah gak munggah-munggah. Termasuk apes mondok gak kerasan. Itu apes. Mondok ape mlebu swarga gak kerasan tambah sekolah tenggene wingi ono yen. Sambatirine Pak asale mondokno kene Pak mboten kerasan. Saiki pindah teng ngriko. Gak karu-karuan Pak ceritane anak kula dijak rono bocah ndiluk gak ndangakno ngarepku. Ya mari ono pondok gak kerasan dipindah nok kutho gak dadi anakan menungso bocah ganteng nok gak dhuwur wis ilang ceritane katok wedokan gak karu-karuan awak apes carane ngilangi apes waktu paling mandi sak durunge salat asar paling mandi nek gak iso marine gak apa-apa soale sak durunge salat asar iku waktu paling mandi kanggo ngilangi apes. Donga paling cocok subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Termasuk nek nek desa kene ku apes ya pari dipangan wereng ku desane apes. Iwak-iwak gak iso gedhe desane apes. Nek iso istighosae nek ape salat asar wiritan bebarengan subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi termasuk sama nek nglakoni sembahyang sunat patang rakaat sedo akeh sadurunge salat asar iku apese lunga nek apese lunga mondok yo kerasan ujian yo lulus iku arane awake gak apes wong apes gak lulus. Cocok karo dawuh Kanjeng Nabi nek ditafsiri disambung satu dengan yang lain begitulah artinya. Man hafadzu ala arba'i raka'atin qoblal asri banallahu lahu baitan fil jannah. Ojo swarga kanggo nek donya ya iso. Rawahu Abu Ya'la. Wis kebongkar sitok. Teruse maneh dawuh Kanjeng Nabi wa ana Aisyah lan sangka sidiriwayatna Siti Aisyah.
radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, man sholat ba'dal maghribi, utawi sapane wong iku sholat sembahyang man ba'dal maghribi sause sembahyang maghrib, iki siji iki gak padha karo ro sing ruas rakaat mau piro lumayan akeh 20 rakaatan 20 rakaat kaya traweh. Kanjeng Nabi lho sing ngendika diriwayatna Siti Aisyah, sopone wong sing gelem nglakoni salat sause maghrib 20 rakaat. Dung-dung sambat kakean. Kana mau ngembangunaken sapa Allah lahu maring man baitan ing omah fil jannati ing dalam swarga. Rawahu Ibnu Majah. Wis nek sadurunge salat asar to sause salat asar iku waktu sing paling mandi kanggo ngilangi apes, waktu paling mandi nekakno bejo gak ana ngungkuli sause salat maghrib. Ya mulai maghrib deng iku wis mulai. Samane kepengin dadi wong bejo, masyaallah wong bejo kuwi enake setengah mati. Ngene tepak ngono tepak ngrebut petinggi ya dadi. Daftar pegawai negeri ya dadi. Aja maneh katik dagang roti, dagang peluruan iku lho bati awak bejo. Rupane ndek pesek elek ireng pisan oleh bojo ganteng kaya Arjuna awak bejo. Lah penak ta? Uripno donya sugih donya brana. Wis sugih digunakno kanggo sedekah mbangun langgare masjid madrasah iku alamat alamate wong bejo. Bejone disoting sinar ijo gemerlapan. Lah supaya bejo carane kaya apa waktu paling mandi kanggo nekakno bejo mari salat maghrib. Mulai sadurunge lho. Ane salat terserah, tapi donga sing paling mandi kanggo nekakno bejo gak ana ngumpuli subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Nek diwaca siji kanggo ngilangi apes subhanallah wa bihamdihi. Nek diwaca loro nekakno bejo subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi sinare putih gemerlapan, subhanallah azim sinare ijo royo-royo. Nah, lak penak isan ngono. Ayo sapa sing pengen bejo waktu ndonga waktu maghrib khususnya mari salat maghrib kanggo salat monggo sampai 20 rakaat. Salat macem-macem muga sak critakno mau nek salat limang opare limang waktu wis aja nek macem-macem kudu lillahi taala. Tapi nek mari salat fardu silakan saman jaluk apa jaluk apa monggo senajan bukan jaluk urusan-urusan akhirat sampai urusan donya asal jaluk iring Gusti Allah iku jenenge ibadah pendekatan diri pada Allah. Wis jangkep sadurunge salat asar muga mari salat asar gak oleh sembahyang ya tapi wiritan kenek gak oleh sembahyang sunat kanggo ngilangi apes sak usih maghrib kanggo ngilangi kanggo nekakno bejo. Wong nek apese lunga bejone teko karek penake. Wong sugih mergo bejo, wong bejo mergo gak apes. Wong apes gak kira bejo, wong bejo mergo gak apes. Nek wong wis bejo apese lunga baru iso sugih donya brana. Wis jangkep. Nah iki sik ana teruse nggo. Tapi teruse sodok nguri iki sik ali. Wan Rafi Ibnu Khadij radhiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa kanjeng Nabi, "Idza taja'a ahadukum nalikane idza taja'a nalikane
turu miring. Sapa ahadukum salah sijining sira kabeh, sampe turu miring. Biasane mujur ngalor madhep ngulon. Cek madhepe kiblat nek wong kene, jujur karo Madinah lho. Nek Madinah sembayange madhep ngidul e. Jadi padakno katakan hati-hati wedawe kanjeng Nabi sariku wa gharibu iku nek Madinah kono. Nek kene ditrapno, le buyar. Kenceng no nek madhep ngidul. Lah wong nek sembayange nek Madinah madhep ngidul kok. Nek kene madhep ngidul. Cacak madhep rono sembayange. Gebuk Pak keamanan. Ala jambi ing atase lambunge ahadukum lambunge weteng al-aiman kang tengen. Dadi mujur ngalor madhep ngulon nek cara kene lambung sebelah tengen ana ing ngisor. Sumakola banjur ngendika ahadukum Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika. Lamal ja'awala manja mingka Allahumma ya Allah is aslam tu nyerahno kulo nafsi ing awak kulo ilaika dateng panjenengan Gusti. Kulo nyerahno awak kulo dateng panjenengan. Wa wajah tu lan ngadepno kulo waji ing wajah kulo ilaika dateng panjenengan. Kulo ngadepno wajah kulo dateng panjenengan. Lamal jaa ora ana tempat perlindungan kok cara saiki jombien marane nggon ngungsi. Nggon ngungsi tempat perlindungan. Makna asli nggon ngungsi. Sampeyan kabeh kudu ngerti makna cara asli to. Wala manjalan ora ana nggon slamet mingka sanga jenengan. Wala manja ora ana nggon slamet mingka sanga jenengan. Illa ilaika kejobo dateng panjenengan. Omin iman sopo ingsun bikitabika kelawan kitab jenengan. Kulo percaya dateng kitab jenengan. Wabi rasulikan kan utusan jenengan. Fa'in mata mungkalamun mati sopuman min laylati songo daluneman dahkola mongko melebu sopuman aljanata ing suwargo. Wes iku ono selingan tapi ya digawe hubungan selingane nek iso saman turu iku mujur ngalor macem kulon cek kaya wong mati iku sembahyange madhep tapi gak apa-apa mujur ngetan madhep ngalor nek ape turu sampean miring kanan maru sampean ndonga iki mau nek sampean gelem ndonga Allahumma aslamtu nafsi ilaika nalikane ape turu karo karo miring kanan dadakan sampean diparingi turu iku langsung ring alam kubur alias mati wong mau pasti mlebu swarga. Wis gak usah mbakas iku mbakas wiritane mau nek waktu mari asar waktu sholat asar kanggo ngilangi apes waktu maghrib kanggo nekakno bejo wong nek apese lunga bejone teko iku baru duwe gelem mara. Iku ana hadisi tapi nek ado gak gandeng. Pak, lah supaya duit gelem mara cek sugih donya brana carane kaya apa? Sausih apes wis lunga bejo wis teko, waktu ka paling mandi. Kanggone njaluk duit gak ana ngumpuli subuh.
subuh waktu paling mandi kanggo njaluk duit ini iso sak durunge sholat subuh kanggo ngilangi apa subhanallah wa bihamdihi kanggo nekakno bejo subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim lah kanggo nekakno duit miturut dawuh Kanjeng Nabi nek hadis sahih kaya apa siji ning dina Kanjeng Nabi pas ngulang ngaji kaya ngene sawangane dirungokno para sahabat-sahabate la kok dadakan ana sahabat tekone kari katoke susah setengah mati gak wani marek Kanjeng Nabi lungguh pinggir nguri ana sendepel cagak Kanjeng Nabi ro kancane susah langsung diparani dilus-lus gegere terus ditakoni kangkang lapo kok susah-susah Kanjeng Nabi sakjane kula sungkan badhe kondo sampean tapi kek nopo kadung konangan kepaksa kula harus cerita ana apa to mbok ya nang diceritakno sapa ngerti aku iso ngrewangi ana apa-apa ngeten lho Kanjeng Nabi kula niki lho dadi menungso kok ngeten nasib kula dos pundi kaya apa kula niki Kanjeng Nabi kere mangan pace mboten kadhang napa-napa anak kelongkongan gak iso mai mangan bojo mboten saged belanjani omah mboten gadah kula kepengin kaya tangga kula niku lho sugih donya brana gak ada nopo-nopo niku carane dos pundi Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ro sahabate sambat uru-uru kaya ngono langsung ngadeg serius Kanjeng Nabi ngendika lho apa awakmu gak tau maca selawat malaikat nopo Kanjeng Nabi selawat malaikat iya ngrasakno maca kepiremen kula gek niki selawat malaikat iku nopo Kanjeng Nabi wah nek awakmu gelem maca selawat malaikat awakmu bakal dadi menungso sing gemah ripah loh jinawi gampang sandang pangane akeh duwike sugih donya brana gak karwan akeh wah cocok-cocok ngene iku Kanjeng Nabi sing kula karepno selawat malaikat iku nopo Kanjeng Nabi lah kok ngletek karek nambahi siji selawat malaikat yaiku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah teruse Kanjeng Nabi ngendika sopone wong sing gelem maca gelem donga lantaran maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100 ana kata-kata ping 100 nang hadis e sadurunge salat subuh sause manjing subuh temen wong bakal dadi menungso sing gemah ripah loh jinawe gampang sandang pangane akeh duwike wah sugih donya brana gak karo anake Kanjeng Nabi lho sing ngendika katek kira semrakteng ngomong gak waktune Pak wah enak-enake turu lah sadurunge salat subuh kok sause manjing subuh dikongon moco subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah nek diwaca siji subhanallah wa bihamdihi kanggo ngilangi apes nek diwaca loro subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim nekakno bejo nek diwaca telu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah nekakno duwit wis jangkep subhanallah wa bihamdihi paling mandi waktune asar subhanallah wa bihamdihi subhanallahil waktu sing paling mandi mari maghrib subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah waktune mari sembah ana sadurunge sembahyang subuh gak iso mari subuh
Pak dalile contone apa ana Pak Yono lho. Nabi sing paling apes biyen gak ana ngungkuli sapa, Nabi Yunus. Nabi Yunus iku yo diperintahno Gusti Allah berjuang nagomo nok siji ning desa. Lah kok dadakan frustasi melarikan diri. Nyabrang segoro numpak perahu. Kecegur segoro diuntal iwak gedhi, itulah Nabi Yunus. Iki uga sindiran lho. Kayak Nabi Yunus kena perkara maneh sampean. Nalikane sampean besok berjuang agama, gawe madrasah, gawe TPQ, ojo pisan-pisan frustasi lho. Sampean tinggal melarikan diri ring Malaysia mergawe, gak kira dunung. Wis telu santriku tak hitung. Sitoke malah setengah gak normal. Anake wong paling sugih nang Gresik ngono. Gek gawe kanak-kanak ditunggoni, ditinggal mlayu ring Malaysia, tinggal gletak. Sak bojone ilang kabeh, anake sitok gak karuan. Aja ngono sampe korat-karit. Wong gek gawe madrasah diurusi, ditinggal mlayu ring luar negeri, madrasah rongkongan gak kakuwalat lho. Contone Nabi Yunus. Nggih. Untung jarene Al-Qur'ane Nabi Yunus waktu nang jero wetenge iwak gelem maca tasbih. Upamane Nabi Yunus nang jero wetenge agak gelem maca tasbih, lala bisa ila yaum yub'atsun. Temen Nabi Yunus bakal nang jero tonge sak wetenge iwak sampai dino kiamat. Bar Nabi Yunus maca tasbih subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi nangone Qur'ane la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nabi Yunus selamat. Fakadzalika nunjil mukminin. Semono kok wong mukmin nalikane apes wis dilarak joleren-leren maca tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Oh dalile disambung-sambung karo Qur'ane. La astaghfirullah iku macem-macem. Astaghfirullah kenek kanggo njuk sepuro sapa sing dosane akeh. Tapi astaghfirullah kenek uga kanggo njaluk dhuwit. La Qur'ane weleh-weleh ngono iku. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaro yursilis sama alaikum midraro wa yumdidakum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anharo. Ayo artekno iki dalile cak istaghfiru. Ayo padha ngakeh-ngakeh maca astaghfirullah. Gusti Allah seneng banget nek sama maca astaghfirullah. Sama nek maca astaghfirullah tujuane kangge njaluk dhuwit. Yursilis sama alaikum midroro bakal diparingi rezeki sing lir kadhe utan dres sampe hap-hap kakek rezeki. Nah. Wa yumditkum bi amwali wa banin wa gemah ripah loh jinawe gampang sandang pangane seger kuarasan sa anak bojone. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharo dikai rezeki wis gak mumpakat sampe kaya pengaman Solo banjir grojo-grojo gak karuan. Quran kabeh sing ngendika la astaghfirullah nalikane kanggo njaluk dhuwit carane kaya apa susunane kaya apa susunane subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah wis jangkep mosok dijangkep nek gak iso kebangetan sampeyan gak iso.